Wilujeng dalu maksane Pak Yulimbo Mas Gading ngaturaken wilujeng menawi menapa sugeng wilujeng lan sugeng dalu sedaya warga lan umat ingkang sampun makumpul malempuk wonten ing paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi doa ya Santa Perawan Maria Bunda Kristus bener ora? Bener lah kompelit aku lan Romo Edi nggih ingkang minulya pangapunten kula itu sebagai orang Katolik rodo isen soalnya biasanya nek orang Katolik arepe ibadah niku saderenge misalnya jam 7 ibadah jam gangsal langkung 3 menit niku ibu-ibu sampun repot sedoyo ayo ge ndang ados ge ndang ngopo mangkat jam 7 kurang 10 niku pun tibalas kula niku malah telat dadi kula mboten seke comboten kepenak ati kula nyuwun pangapunten saderengipun nggih Romo. Nggih, Mas Gading menika nderek dingah niki kalih Mbak Yu kula tatin, kowe ngucapke apa sak karepmu, Mbak? Wis ta. Dongane iki 7 dosa iki. 7 dosa 70 wis lemongan leting blekutuk wis. Wis, ya saiso-isone blek kutuk ya ciri khasé le Mbak blek kutuk kuwi mau. Lah ya, yang penting semuanya paham nggih kata-katane Elisa? Wis. Dong napa mboten? Mudeng. Nggih. Mudeng. Nggih, Mbak. Mudeng. Mudeng, ramudeng. Iki madang. Madang Ramadan nggih, pokoke ngucapke selamat ulang tahun buat gereja paroki Wedi. Ngata? Kompelite. Apa ya mau? Santa Perawan Maria Bunda Kristus. SPMBK. Semoga selalu memberikan kasih damai untuk umatnya dan untuk seluruh dunia dan masyarakat sekitarnya. Amin. Kok tumben rada meletik kowe le ngucapke. Kowe mesti mau buka AI yo. Ya aku kan bingung nek nang gereja iki aku piye ngono lho, Sa. Makane aku ngejak kowe ben kowe sing iso menjelaskan. Ya bebas kabeh mendoakan. Ini kan di sini orang umat gereja. Kabeh semua umat iki tadi Pak Bupati sudah ngendiko. Nek wis karo apa budaya, kuwi kabeh wis melebur dadi siji. Menyatu arep nganggo klambi abang ngireng ngiteng cokelat topo apa wae segala macam latar belakang kabeh nyawiji dari sak budaya dadi ora perlu iki mau pembukaane ya berdoane ya semua agama ya kabeh dilakoni ngetok-ngetoki nek sedaya wonten masyarakat Wedi iki anu kompleks dan bersatu itu gotong royongnya apik banget iso dadi petuladan dinggo masyarakat sak sekitare liyane masyarakat orang masyarakat yo masyarakat ya masyarakat ya oke orang masyarakat iya ngono kuwi nggih Mas Gading mengucapkan apa Mas Gading untuk paroki mengucapkan selamat ulang tahun ya doanya mugi-mugi saya ngrembaka amin
ngrembaka iki tegese akeh lho, dalang iki mok nguni siji ngrembaka. Ngrembaka iki kembangane akeh. Apa? Ono temane to, sing pertama sing jenenge ngrembaka kuwi iki mau asung ya, bukan asung pitulungan karo asung pengampunan abot kuwi. Kuwi kudu wong meleti kuwi sing iso ngundharke. Meleti apa nih? Utek-uteke. Ini Nang kene ya mengimplementasikan S3 lho, Sa. Ora meng kowe tok sing S3. apa wong kene S3 wong kene wong paroki SPMBK ngene iki S3 ne apa? Sambang Serawung sedulur. Weh, kok literasimu apik ya tumen dino iki. Aku rada meletek matane. Melet matane. Sambang Serawung sedulur. Ini S3. Dadi ora gur kowe tok sing S3. Oh kene barang. Kene barang ya S3. Ora kowe iso njlentrehke ora, kowe iki mung gelah tok ora iso gulung kok. Ya sambang. Sambang iki apa? Sambang ini cara wong iki anu teko. Sambang wanci dalu. Iki sambung kuwi. Sambang iki apa? Sambang iki mendekati atau teko mendatangi ngono. Oh kuwi. jadi menyambang itu kayak silaturahmi. silaturahmi. Oh. Sambang. Sambang Serawung. Bedane sambang karo serawung apa? Sambang ki nek sambang ki neko, nek Serawung ki ya kita langsung apa ki omong-omongan. Oh nek nek kotok meneng wae ora ono apa-apane. Hah? Apa? Oh lah ketutupan tiang, Mbak. Mosok sakmene ketutupan. Oh serodor ini. Ketinggal nggih Pak Bu nggih. Yang sini juga kelihatan nggih. Oh iya. Ini ki sing mburi katuran ndodok, sing ngarep katuran ngadeg ngono lho. Sing piye? Piye maksudnya? Sing mburi kon ndodok sing ngarep Ngarep sing ngajeng kon sing ngajeng kon ngeju meneng, sing wingking kon lenggah ngono. ngapunten nggih Ramadi niki bahasane rada tempe kepat rakal. Sing ngajeng. Sing ngajeng kon jumeneng. Iki aku wedi aku mau nang kene. Sing bener sing ngajeng lenggah, sing buri jumeneng. Sing ngajeng dek ngajengan sedaya, sing paring matur sedaya ingkang wonten ngajengan, keparing lenggah, ingkang wingking jumeneng supados ketinggal sedaya. Nggih sing Kenapa? aku tak melu iki mah kena sing ngajeng. Ya, ngajeng. Sing ngajeng sing niki luar biasa loh Mbak Elisa. Sing nonton akeh banget. Luar biasa, tepuk tangan dulu buat paroki SPMBK Wedi Klaten, luar biasa. Luar biasa ya. Mas Gading loh fansnya sebegini banyaknya. Menonton Mas Gading, menanti kiprahnya Mas Gading ngono lho. Iya. Lah iki mau dilanjutke kok enak banget tugasmu. Apa ta? Lah sambang Serawung. Sedulur. Serawung kan tadi ngomong-ngomong. Serawung ki yo ngomong-ngomong pendekatan, kita saling omong-omongan, saling Ya. ngono ki Serawung. Nek sedulur Sedulur ya kena sedulur ki. bar omong-omongan Dadi sedulur ngono kuwi. Dadi gereja kene iki ya mendekati semua umatnya ngono kuwi lho ben iso dadi sedulur selawase. tak takon tak biji Romo niki leres mboten penjelasan Mbak Tatin menika. Oh iya bener iki. Laras Rama, alhamdulillah. Nek bahasaku alhamdulillah ya, Sa. Iya alhamdulillah ya padha ning kene iki. Apa ya nek cara alhamdulillah nek Katolik nopo Romo? Puji Tuhan. Oh, puji Tuhan ngono, alhamdulillah. Puji Tuhan iki ya padha. Lah kowe iki wong apa? Aku Katolik. Kok malah bingung? Ya ya ngono kuwi sok-sok ya aku muni alhamdulillah barang. Ayo ora apa-apa. Padha wae to soalnya. Kowe Nggih. biyen kae muni bismillah barang ya aku ora apa-apa. Oleh, kamu muni haleluya ya oleh ya. Awak dhewe nek wis dalam dunia iki budaya, kuwi kabeh lebur dadi Nyatu siji. pokoknya menjadi sedulur Ya, semuanya. dadi sedulur S3. S3, Sambang Ya. Serawung sedulur. Lang iki mau sing jenenge asung pitulungan. Kamu notarine saka sanggar ngendi? Embo. Aku ora dikepeki. Saka sanggar Sanggar pundi? Sekar Langit. Sekar Langit. Oh nggih, Sanggar Sekar Langit luar biasa. Iki mau ya ciptaannya dari ini Sanggar juga. Dari Sing lagune. Romo Edi. Lagunya dari Romo Edi sendiri.
yang ngirim toh syairnya. Oh, syairnya dari Romo Edi Romo sendiri. Edi nyuwun ngapunten mau rada tempel ketot nggih. Soale niki wong latihan iki ketoke wis yakin jebul bahasan karo gamelan iki dadi nadane apa dadi mah bingung kabeh ngono ya. Oh. Ning alhamdulillah mau tetep lancar. Ya iki tak wakilke genten ning umat ya. Iki sebelah kono mesti kebanyakan umat toh. Heeh, terus Lah iki iki kan ono rale toh. Heeh. Ralnya tak cobain terus nanti umat bersama-sama ya. Iya. Jadi ben genep iki mau rale ade ramuni masalah. iya. Ya, iki nggo carane tombo. Oh, ngarep nganggo nada gamelan lho, Sa. Para nganggo nada para. Iya, sakmono to kita iya. kira-kira. Pitung puluh asung pitulung lan dadi suluh. Pitung puluh ati bungah urip dadi berkah. Sakit boten umat-umat, dua larik aja, kaya nek Mazmur kae lho. Iso lah. Coba ya tak ulang lagi nanti bareng-bareng ya habis ini ya. Apa Romo? Refrennya aja. Refrennya. Oh, refrennya terus nanti alan dangdut. Oh ya. Iki lho bagian refren. Refrene nang ngarep kowe halaman swidak pitu. Nang ngarep mulane iki nek latihan mangkat dadi ngerti refren nang ndi. Lah ya lagi teko jlok e. Yo. Endi jal ayo, endi? Refrene. Endi sing endi? Sing corus iki to. Ngerti aku. Ayo, iki nganggo dung dang dak. Nganggo nganu apa jenenge nganggo kendang meneh. Heeh. Apa Mas? Sing ref mau lho ref. Saka Oh vokal. ya, dari aku ya, vers 1. Urip iku kanugrahan dalam Gusti. Iki berkah ayo ditampa kanthi bunga. Puji panuwun wujud maknane urip dadi pingsungsung katon Gusti kanthi lelaki sesami. Ayo bareng-bareng pitung puluh ayo dadi solo pitung puluh urip bunga dadi berkah pitung puluh uripe tansah gumrah baleni Mas. Pitung puluh ayo dadi solo pitung puluh urip bunga dadi berkah pitung puluh uripe tansah gumrah. Sampun pun nggih pun leres nggih Romo. Lah lulus iki cara dibiji niku pinten nek 0 sampai 100 Romo? Wis apik, swidak 5 berarti. Swidak 5 alhamdulillah wis kliwati 50 nih. Ayo. Sak dhuwure Sing setengah. penting cukup. Engko nek kurang ya njaluk dikatrol. Jeh sampun Mas Gadeng niki Nggih. mau apa ya prakata ini 70 iki tegese 70 apa ya Mbak? 70. Paringan pitulungan kuwi mau karo pengampunan kuwi mau. Ya. Lah kowe malah ora ngucapke lho. Apa? Doane dinggo gereja. Doane dinggo gereja, ayo cetha no. Sing penting iki tansah ngrembaka, kabeh nyawiji nyedulur, buat siapa aja solidaritas yang utama, iso sambung Sambang serawung srawung karo nyedulur karo sapa wae ora pilih-pilih. Dadi nek arep misale njaluk tulung itu kudu ngomong, mintalah maka kamu akan diberikan, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ngono lho. Dadi njaluk tulung terus awak dhewe aja pelit-pelit nulungi. Sing dikarepe ngono. Terus nek wis nulungi awak dhewe iso nyedulur. Seduluran. Siji karo sijine. Wis kira-kira Ning ono lho sing nulungi malah dadi mungsuh. nulungi mah dadi mungsuh. Piye kuwi? Kowe ngilih utang aku. Oh. Ora dibalekke mah dadi mungsuh ngono kuwi. Apa? Biasane kuwi memang sing jenenge kuwi ya makane sesuk nek ana wong utang, kowe ngomong,
nek jeneng wong utang iki biasane sedulurane rusak lho. Iki milih tetep utang pot sedulurane rusak. Ngono kuwi. Mesti tetep utang. Tetep utang ya. Biasane mending seduluran rusak nang utangnya cair. Itu jangan ditiru ya. Ojo ya Mas Gading ya. Nggih. Nggih, kamu kok lemes kenapa Mas Gading? Wonten menapa Mas panjenengan? Wonten penggalian menapa to Kang Mas? Mas. Mas Gading. Mikirke mulai mangkat empet mosok saka Jogja tekan kene 4 jam. Wah, mau ya luar biasa loh mau ki Wiyogo sama Sinden tuh sudah mangkat gase, tapi ternyata perjalanannya macet total. Buku imbuh dalan tikus, dalan semut, dalan apa? Apa? Dalan apa? Sing ceto. Dalan tikus, dalan semut, dalan liyane kuwi do macet kabeh. Ya mergane lewat Prambanan. Kudune ojo lewat Prambanan nih piye carane wong Yojo tekan Klaten tanpa lewat Prambanan nih piye? Isora. Lewat ngendi Pak Bu? Enten sing ngetes. Bisa enggak ya? Kalau orang Jogja mau ke Klaten tanpa lewat Prambanan. Masalah kan ada Prambanan Jazz Festival itu loh. Lewat Wonosari. Oh, lewat Munggah. Berarti Munggah Gunung Kidel. Kidul. Kidel. Pyongyang. Munggah. Piungan. Oh iya. Piungyang iki pancen bocah rada kudu diselentik. Piungan ya macet ki usah wong Piungan we sudah memberikan berita. Nah ya aku mau ki metu Piungan ngalor wi ya tetep ra jalan. Mas Gading lewat mana tadi? Lewat dalan mana Mas Gading? Lewat Makelar. Wah, ketuaan oke. Tapi alhamdulillah sampai sini dengan selamat semuanya dan berjalan lancar nggih. Mbok pilih wonten pamundutan lagu menapa Mas Gading? Enten mboten? Ada. Dibuka sih. No enten niki. Nggih. Sugeng dalu Ki Gading badhe nyuwun langgam dadi ati. Oh, tadi hati. Saking Pak Darso Klaten. Pak Darso Klaten. Nggih niki sampun transfer 100.000. Lewat Mas Agus Kocruk. Lewat Mas Agus Kocruk. Terus streaming ya. Nggih, streaming. Nggih, niki wau nggih wonten pamundutan saking Tirtomoyo, Romo Edi, Pak Prastoto. Ya, salam buat Romo Edi minta lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Oh, nggih. Nggih. Wonten pamundutan sanes. Oh, nanti pasti ada menyusul ya Mbak Tari. Engkang pundi rumiyin Mas Gading, Mbak Cak? Niku wau ingkang saking Mbak Elisa niku wau riyen. Oh nggih, Mbak menawi sekalian Romo boleh katuran minggah loh. Ini spesial pernikahannya buat Romo Edi nih dari Tirtomoyo loh Romo. Dari Tirtomoyo loh ini. Nyuwun nganune Mas spote kan Nggih, spote monggo kantha-kantha. Tak jemput ya Romo ya. Jangan malu-malu gitulah Romo. Enggak apa-apa kan? Iki nderek lah nderek langkung apa nyuwun sewu. Romo Win kula dereng kepanggih Romo Win menika kemenangan arto menika duit dadi menang oke. Romo Win pundi? Oh sare pundi to Romo? Oh nggih sare menika mboten? Oh nggih malah foto. Monggo Romo Edi dulu aja ya. Romo Win juga ya. Roma sekalian Romo juga. Nggih. Siapa lagi boleh kok diajak Romo. Romo Noto juga. Iya, ramean lah Romo. Nyuwun berkahipun nggih. Monggo Romo.
napa nggih istilahnya panjenengan menika kan nggih Romo paroki, mungkin punya harapan untuk umat ingkang sak menika nggih ikut tirakat mendoakan. Wis lho Mbak, aku sambutan jenengan dereng rawuh. Kula nyimak wonten YouTube. Nggih pangapunten Romo nggih. Menika saestu ngremenaken damel bingah Bapak Kapolsek wau ngendika wedi macet mergo Mas Gading. Tepuk tangan kagem Mas Gading. Nggih matur sembah. Langkung mugi menika sinden kekalih menika Mbak Tatin kalih Mbak Elisa menika fansipun nggih. Matur nuwun sampun rawuh lan menika wujudaken puji panuwun kados wonten ing lagu kala wau. Mekaten kemawon matur nuwun. Nggih Romo niki nyuwun berkahipun lewat lagu hidup ini adalah kesempatan ya Romo. Iya. Menika Romo Harti Romo kalih Hati kawono to. nggih. Monggo Aku arek nunjuk wae kuwi. Kok nyamun nunjuk nggih. Menika sareng-sareng kemawon nggih. Sareng-sareng. Yang bisa ikut menyanyi juga boleh. Nggih. Monggo sareng-sareng. Sareng-sareng. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Banggalah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti tak berdaya lagi, ini sudah jadi berkah. Lirik aja aku mau dengar suaranya umat ya yang ada di sini yo. Hidup ini adalah Kesempatan semuanya. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oke, sebelah sini juga. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berjaya lagi, ini sudah jadi berkah. Oke. Sebelah sini belum ya? Ini umat juga bukan? Umat juga kan? Sebelah sini umat juga? Oke. Kamera ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Mantap. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini
terima Menika kasih wonten doanya. berkah saking Rama Nata Rama Nata, bareng badhe nggih. paring pangandikan Monggo monggo Rama Nata.